Saya Niken Saputri. Tutup.
ingkang putra kang piningit mapan ing widara kandhang Kokrasana tambah yune pankantun sang Narayana ragil tyan Bratajaya Inudi murih rahayu kalih saking sambika Kanjeng Rama Prabu Basudewa badhe kula tagih janji paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa anggenipun kula Kangsa Dewa badhe ngawontenaken tontonan adon-adon jago manungsa ingkang mapan wonten ing alun-alun negara Mandura. Kangsa Dewa sampun siaga jago kula nenggih Paman Patih Surantri Mantra. Negara Mandura kula aturi pados jago. Sapa sing kira-kira trep lan pantes nandingi kridane Paman Patih Surantri Mantra. Ya. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapteng delahan. Koko Prabu Basudewa sajak ngedeng kalimput ing pepedhut menapa ingkang dados daruna sumangga kula aturi amedhar sabda. Duh njeng Koko Prabu. Nuwun inggih njeng Koko Prabu.
menawi wonten gembolaning raos ingkang kineker mugi saged kababarna kanthi trawaca duh Njeng Koko Prabu. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Oh, adikku Yayi Arya Prabu lan Ugrasena nganti ora bisa ngadeg jejeg negara Mandura iki arep nemahi lelakon apa Yayi? Sajake anggone si Kangsa Dewa bakal nganakake wujute adon-adon jago manungsa. Pangeranipun Kakang mung kanggo sarana bakal nguwasani negara Mandura iki Yayi. Waduh. Lah lajeng kersanipun Koko Prabu kadosa pundi kula Arya Prabu arsa nyadong dawuh Koko Prabu. Arya Prabu, dina iki uga Arya Prabu enggal lumarapo mapan ana ing Widara Kandang. Tili ana putraku Kakrasana, Narayana lan Si Bratajaya kang sengaja ndak singetake ana ing Widara Kandang. Aja nganti telung mutiara sing tak tandur ana ing Widara Kandang konangan kelawan titisaning mungsuh. Enggal budhalo Arya Prabu, nyuwun pamit Duh Koko Prabu. Hangudari tyasura riwut ora wete ora watwawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti Yayi, adikku sing banget ndak tresnani Ugrasena. Kula wonten dawuh tinimbalan duh Njeng Koko Prabu Amiji ingkang rayi kula pun Ugrasena. Dina iki ana kewajiban kang kudu sira sangkul Yayi Ugrasena. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan duh Koko Prabu. Punapa ingkang kedah kula tindakaken ing ripalenggahan sakmangke duh Njeng Koko Prabu Ugrasena dina iki uga munggah gunung muduna jurang golek ana manungsa kang sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda sing kira-kira kuwagang ngadepi kasektene jago saka Sengkapura yakuwi Suratri Mantra.
kalamun manungsa mau bisa ngasorake kridane Patih Suratri Mantra ana ing adon-adon jago manungsa iki mengko mesti wae bakal tak wenehi ganjaran kang gedhe bobot timbang kelawan lelabuhane Ugrasena. Nduwun inggih trawaca dawuh pangandika Paduka Jengkaka Prabu kalilan ingkang rayi kula pun Ugrasena nyuwun pamit ya lelungsen ndak bebakali nganggo tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga pedhot pepeteng ingkang ngalimputi negara Mandura iki enggala bisa sumilak Ugrasena. lon-lonan lumampah Dian Ugrasena angupadi jalma baya sinten ingkang pantes jinejer dados jagone negara Mandura kinarya anandingi kridane Sang Suratri Mantra gantya ingkang winuwus madhek kadipaten Sengkapura madhek kadipaten ing Sengkapura Prabu Kangsa Dewa Jaka Maruta ingkang kekitrang kaya kidang gemprong-gemprong kaya sima barong nglumba kaya ula kobra solae Prabu Kangsa kalamun Cinandra kadya mliwis nyampar banyu.
Hei, hi. Srumawahyut Sang Yaksendra Kura rupa mangsa skati
pangsam pal keprapal selo selo kapal satu lumayu mangungsi kakyat kakut kang joko joko Reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Paman, Paman Patih Suratri Mantra paman. Kawula wonten tinimbalan ingkang adawuh anak angger Baswara Kangsa amiji ingkang paman ing kepatihan kula pun Suratri Mantra. Hei, Kala Praceka. Wonten dawuh tinimbalan Sang Adipati amiji kula pun Kala Praceka. Lan kowe abdiku sing banget ndak tresnani Kala Pragalba. Wah. Ladalah wonten dawuh tinimbalan kanjenge apa to marmane Paman Suratri Mantra Kala Praceka lan Kala Pragalba adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan ingkang bakal ndak babar magepokan kelawan reka daya lan sandi upaya ingkang rinakit dening Baswara Kangsa. Anggenku bakal jongkeng kelungguhan Ratu Mandura sing diasta kelawan Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Senadyan biyen Kangsa Dewa kuwi cedhak kelawan Prabu Basudewa nanging dina iki Kangsa Dewa kepengin ngerek gendera dhewe ing pamrih supaya ambruk adeke negara Mandura. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Kangsa Dewa Ratu Gusti Moratrima yen mung dadi wong nomor 2 mapan ana ing negara Mandura. Aku kudu dadi wong nomor 1, tegese dadi ratu mapan ana ing negara Mandura. Patih Suratri Mantra. Nggih. Ngestaken dawuh lalajeng reka daya kados pundi ingkang badhe paduka tempuh kangge sarana njongkeng kalenggahanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa nggih. Kanthi cara Kangsa Dewa bakal ngadani tontonan sing jagat durung nate mulat, donya durung nate ana. Wujute adon-adon jago manungsa. Sampeyan Paman Patih Suratri Mantra sing kula tuding jinejer dadi jago saking Kaneman Sengkapura nandingi jago saking Kasepuhan negara Mandura. Mula mangtata awak sampeyan ingkang kula deng-deng kaya kendhang paribasane supaya samapta ing gati sawega ing diri mangsirnake jago saka Kasepuhan Mandura. Yen sampeyan Paman Suratri Mantra bisa ngalahake jago saka Mandura, tegese Kangsa Dewa bakal dadi ratu mapan ana ing negara Mandura. Sigara bala kang tumingal
perang campuh samya metali lir tadet wileting kota danyuang gong manguncang nidi benjang sangaji mijil ladinya ngedali wuwus trusda Surawilaga kaya buta singa regil nuringgih mboten langkung mangestokaken dawuh kula sampun saged ngukur Suratri mantra sampun saged ngukur menawi namung jago utawi senopati saking negara Mandura patih Suratri mantra mboten badhe sulap dumateng kaprawiranipun nggih bagus kala Praceka kula wonten dawuh Sang Adipati Amiji kula pun kala Praceka wis cetha ngigla kang tanpa warana kalamun Kanjeng Rama Basudewa kagungan putra cacah 3 ingkang sakmengko disingetake utawa didelekake ya kuwi ing antarane siji anake Kanjeng Rama Prabu Basudewa siji ya kuwi jenenge Kakrasana angka 2 jenenge Narayana kang sing pungkasan ya kuwi Si Bratajaya anak 3 anake Prabu Basudewa kuwi mau disingetake mapan ana ing kademangan Widara Kandhang mula kang mangkono sing dadi klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan tumraping gegayuane Kangsa Dewa anggenku kepengin nglungguhi dampar keprabon negara Mandura ora ana liya kejaba mung Si Kakrasana lan Si Narayana lajeng kersanipun kados pundi kula kala pragalba cumadong dawuh sinuwun kala Praceka lan kala pragalba ngantiya wadyabala sawetara banjur jumujuk ana ing kademangan Widara Kandhang golek ana bocah 3 kuwi mau kowe tekan Widara Kandhang kok ketemu karo bocah lanang sing gagah gedhe dhuwur pakulitane bule ora susah mbok takoni babaten gulune punika sinten Sinuwun kuwi putra pembarep saka Rama Prabu Basudewa sing jenenge Kakrasana ewa dene kok kowe tekan Widara Kandhang ketemu karo bocah lanang pekulitane ireng cemani dedeke ora sepira ora susah dadak mbok takoni babaten gulune punika sinten Sinuwun ya kuwi ingkang aran Narayana adine Si Kakrasana ingkang angka 3 kowe jujuka ana Widara Kandhang kok ketemu karo bocah wadon sing ayu rupane pekulitane ireng nanging mimbui marang manise ora susah mbok takoni pondhong nyemot gawanen ana ing Kadipaten Sengkapura ya kuwi sing jenenge Bratajaya sing kuweweng gegem atine Baswara Kangsa rina pantaraning wengi Prabu Kangsa Dewa tansah gandrung kepaung edan kepayang marang kasulistyaning warna Si Bratajaya pondhong nyemot mapan ana Sengkapura Bratajaya bakal rabi inggih menawi tetela mekaten mboten langkung mangestokaken dawuh Sinuwun ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak surak gotong royong aja nganti ana ingkang kecicir budhalo
Kala Prajeka kang sarta kala Pragabo budhalo dina iki mapan ana Widara Kandang golek ana anake Basudewa sing disingitke ana ing kono. Nuwun inggih ngestaken dawuh amit madal pasilan. Aja kowe bocah cilik.
awas tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sang ijo pantan bakari saraswati sayati handayani makarisa dojo rantak-rantak sumeblak sorote sang Hyang Pratangga Pati ing brang wetan ana lai ginapit gunung temah tumlawung sorot lembayung semburat banglir socaning uga rapuh narata sunaring Hyang Arka tinampi siraping pendhapa kademangan widara kandhang dasar kademangan kang wis mandireng pribadi pinaringan kanugrahan dening Nalendra Agung ing negara Mandura dados bumi perdikan tegese ora duweni kewajiban asok pajek marang negara printen dalu ingkang kababar amung ayem tentrem jenjem kang sarta permanem anane hayu lan rahayu guyub rukun samat sinamat dan daya dinayan sedaya para kawula gesang kanthi ngunjukake gedene rasa syukur marang purbaning Hyang Agung apa to darunane kang mangkono awit pinter iki demang sagopa anggenya anggula wentah dumateng para kawula ing widara kandhang sanadyan amung sak darajate demang nanging wis kawentar wicaksana wasis waskita ing esti mumpuni ing reh kawruh agal lan lembat mangkono ingkang garwa nyidemang sagopigya
daya anggenya anyaketi kane tanpa sangkan sang ejo mangkat yang batari saraswati sayati mendayani makan budaya leng-leng ora miyaning kang sasangka kumenyar mangrengga uruming puri mangkin tanpa siring halep nikang mas ler murubing langit takkan sarwa manik senadyan akeh basa ingkang runtut tembung ingkang patut nanging mungguwe demang sagopa
ora ana sing ngungkuli endahe ucap syukur konjo ana ngarsaning zat ingkang murweng zat. Apa to darunane kaya mangkono Nyai? Merga pakliwering kahanan mubah musi ing lelampahan kabeh iki kenikmatan saka pangeran sing menungso diwajibake kanggo nyukuri. Kejaba saka kuwi pangeran uga wis paring dawuh sapa manungsa sing tansah ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah kang dadi kenikmatane kosok baline. Sapa sing kufur ora gelem nyukuri kenikmataning purbaning Gusti sayekti bakal nampa pasiksan kang abot. Nyi Sagopi, ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Sagopa sing pinter ya anggonmu nyukuri kenikmatane Gusti. Senadyan kowe kuwi dikodratake dadi bojone Demang nanging saka petunge Sagopa sing diarani wong tentrem, sing diarani wong mulya, ingkang sinebut wong sugih kuwi ukurane dudu raja brana. Ukurane wong sugih kuwi ukurane dudu derajat pangkat, sawah amba lan tegal jembar, nanging kenikmatan pangeran sing ora ana tandinge kuwi ya kuwi kalamun to awake dhewe urip pinaringan seger waras adoh saka penyakit. Wis to ngaku bandamu pirang-pirang. Ngaku kowe kuwi wong sugih mblegedu, omahmu gedhong magrong-magrong, keretamu pirang-pirang. Ning yen to awakmu kuwi rina wengi tansah digrogoti karo sing jenenge penyakit, njur kapan lehmu bakal ngrasakake kenikmatan. Ngono ya Kiai Sagopa. Iya, manut petungku ya kaya ngono kuwi. Nah, saiki mara gage gagasen. Mara gage pikiran. Telitinen kanthi permati nganti tekan jroning ati. Awake dhewe urip ana ing widara kandhang. Iki wis diparingi kamardikan karo Kanjeng Gusti Sinuwun Ratu ing negara Mandura, ya kuwi Sinuwun Prabu Basudewa. Daerah liya diwajibake asok pajek nanging kukuban ingkang mapan ana ing widara kandhang kene babar pisan diparingi kamardikan para bebrayan agunge, para warga gong kang mapan ana ing wewengkon widara kandhang kene babar pisan ora diwajibake ya kuwi asok wujute pajek. Mangkono Kyai? Iya pancen bener. Mula iki wajib disyukuri. Aku wajib syukur, kowe ya wajib syukur. Mula gandeng awake dhewe aku lan kowe mapan ana ing widara kandhang. Kowe dadi bojoku. Dasare awake dhewe wis duwe anak. Ya kuwi Si Udawa, Kakrasana, Narayana, Bratajaya lan Si Larasati sing ripalungguhan iki wis ngancik diwasa. Nyatane bocah-bocah anake dhewe, becik Si Udawa, becik Si Kakrasana, Narayana, Bratajaya, sak larasatine pisan. Nyatane pinter ngendahake dawuhe wong tuwa. Tingkah laku lan muna-munine enak mungguing pandulu lan kepenak mungguhe pangrungu. Mula aku lan kowe wajib ngucapake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat.
wong tuwa rasane kaya munggah swarga tundha sanga. Kalamun anak-anake dadi putra putri sing saleh lan salehah kosok baline Nyai. Wong tuwa kuwi rasane kaya nyemplung neraka jahanam. Yen to duweni anak merosal nilar saka paugraning kautaman. Nyai sagopi. Permara reh mangus wa umya ngambreng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatkung. Risang Ganda Mastrat Maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara mayahanto Palugon laguning lekas Lukita linuting kitung Kadung kadarang momong Memangun manah rahayu Haywana tan agolong ong Manjing ana pepungkuran kae sajake ana dayoh Nyai. Ya Kyai.